wong pegawean turu wae. Wong ame dijak gawe film kok malah turu wae. Wong pegaweane turu wae kono ora lemune. Lah, Yuk, yuk. Yuk film, coba film. Oke. Apa ae sing bocah? Lah karepku yo aku ambek Joko tok. Kok karo kowe? Lah Karepku ngono. lah sok umpama mbakir kan bocah. Lho giar wonge angel kok. Kakean cangkem. Wonge rese sithik-sithik. Dijak nonton kowe sama Joko. Yo wis nek anu biasane ku Mbah Giar dijak. Nek ora dijak engko ngrasani wong. Enggak ada ngomong ngancen wonge modele ngono kakean cangkem wis ora usah. Nek dhewe karo Joko wong telu. Ya wis. Ayo. Ayo. Pak Mul suwine mbuh dinteni dere main film gugah bojone kok suwine mbuh tak paranane ae kok. Ngene iki film apa lho? Media apa pomon jajal. Iki kan lagi usum mbok-mbok do rasan-rasan. Pomong gawe film wong rasan-rasan ngono piye yo ketoke. Tapi yo wong gawe film iku aja urung-urung kok ngarep-arep bayarane. Yo sing penting gawe film sik, sing penting apa berjuang urung kok bayarane piro anu soapan. Yo urung wong gawe film iku didelok wong akeh sik. Wah nek ditampa YouTube lah kok lagi bayaran. Pak Mul jere ngajak main film kok nyeluk bojone suwine mbuh tak enteni. Wah lali bos, aku rene linggih-linggih sik. Utang linggih sik. Tenanan kok iki. Lali, aku mau lali. Sorry. Iki ngene kok. Nggih. Apa iku jenenge iki mau tak rembug karo bojoku. Yo. Mbane kowe mancing ora tau olah, marai stres. Kayak film ae. Ya mulai saiki. Yo, ye official lho. Iki lho. Yo ayo lah. Lah judulnya apa Pak Mul? Filme Iya lah. judule apa iki? Pomo wong iri ngono piye pomo? Wong iri. Kayak yo cocok ambek kehidupan sehari-hari. Biasanya wong desa iki apa sithik iri, apa sithik iri. Iki saiki awake dhewe gawe film wong iri. Yo wis ae di gawe ae. Saiki Iya. Wah, iki beneran ana sate nang ngarep omah. Wong men sotang ae pamer apa piye? Aku iki gething karo kowe-kowe kabeh iki lho aku. Ngono apa? Kowe kok gething karo ngene iki napa? Wong aman sotang ae. Asal ngono ku entuk bayaran apa ora? Wong ora entuk bayaran aman sotang ae. Ngono ku kare aku lho, Mbak. Iku hiburan, kowe urung-urung kok nek meledak kowe mah kaget. Ngono. Tapi agar wong do ngrasani kok. Ben, mendingane kowe ngono ku dibayar apa ora? Dibayar apa ora dadinan aku iku kepengin risih. Iku jenenge wong iri kepengin melok tapi kan gak dijak. iku do geger-geger dhewe apa? Lah iku bagian nek kepengin main film yo aku tak jak main film pisan. Ora sudi, abrakan apa iku?